Sugeng Mbak dalu. Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki rak ya berasa tua toh. Lah ngopo? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke toh nek ngene iki. Ah, Lah yo kayak dimang kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho. siapa? Ngadeg ta? Heeh. Ora mirip to. Napa nggih to? Heeh, mbok didelok. Lho. Ket mau wis gila-gilo, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Siatek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Bas, sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan dhewe Tapi sauri dalane dhewe. ya Lah, ngomong kok? dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi Nggih, dhewe. nggih. Dalang Berarti kan ora dalange- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ora? Loh berarti padha karo nganu tuan rumah ini.
cibluk padha becik ora ayu angin kowe marak aneh rasa kowe mrene karo kanca angli para-para mi ya rasa para miyarsa budaya Jarane golek gotong royong nyambut gawe terobos Motio manggih ayo Jawa Matur nuwun Mama. Iya, Nduk, iya. Ya iya. Nah, Sowan mrene Mama. iya. Waduh, apa kuwi? Nek ngendang ki sing ditabuh ki kendang ora kok piring. Oh alah. Matur nuwun ya Mama. Ngapa? Aku dijak mrene meneh. Iya, kowe tak kanthi mrene, Nduk. Ya. Aku tekan kene tok tembangke apa iki, Mak? Asmarandana. Oh, Asmara Bumi. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Iki werdine piye? Tak ngurutke. Iya. Tembang macapat kuwi kapirang dadi pirang-pirang. Oh. Kuwi urut-urutane menungsa. Ya. Saka biyen dek urung digawe, maksude nalika durung linairake ana ing jagat, kuwi tegese Masku Mambang kuwi tembange kuwi. Oh. Kok diarani Masku Mambang? Ya emase isih Kumambang. Oh. Nyawane menungsa utawa apa nang roh, Ya. kuwi isih Kumambang urung disebulke nang jabang bayi. Oh iya. Terus Bar Masku Mambang terus mijil. mijil itu tegese. Mijil lho, ora kemijilen lho. Ah iya. Mijil iki tegese lair ana ing jagat nyumurupi padange Hawa. Oh. Bar mijil Bar mijil kuwi sing diarani sinom. Sinom. Oh iya ya sinom. Heeh. Kowe kok goblok banget karo Mas aku. Mbuh Mak, otakku ki ketoke ora nang kene pindah rene. Ya ora kok ya kowe. Ah iya. Sinom kuwi tegese. Sinom kuwi wis ngarani masa muda. Ya. Ibarate godhong sing ngagi tuwuh ngono kae lho, Nduk. Oh iya. Bar sinom apa? Kinandhi bocah dikanthi dikenalke Ya. ing reh tata krama supaya besok nalika ndungkap dewasa gadang-gadang dadi bocah sing iso memayu hayuning bawana. Ya. Bar kuwi Asmarandana. oh ya. Ya Asmarandana ki sing tak tembangke tak nggo mbagekke sliramu iki mau lho, Nok. Wah, aja Kak. Wah, matur nuwun. Aku seneng ae.
Mas Moko lendemung semangat. Iya, iya. Kok incane beda Mak Mas Moko Mak. Beda. Lah ngopo? Sing biasane wis nampa gawean dhisik nduk. Oh iya dadi awake dhewe kalah. Kalah wong panjenengane ingkang kagungan kersa ya kuwi sik to. Panjenenganipun Bapak Yanto Nugroho kuwi le dawuh karo awake dhewe iki ya dadakan. Oh iya. Ning aku seneng malah nek didadak kuwi. Oh ngono ya Mak. Iya. Lah ngopo? Terus gelo sawangan sinden-sindene merga didadak rak terus ana wajah-wajah baru. Mas Galih ning mburimu kuwi kok ketoke ngincer sing cerak dalang. Heeh. Mau wis muni kok rupaku mirip sing sinden cerak dalang kuwi ya. Engko gegek jodoh. Jan. Persis kok engko tak fotone cah loro kuwi. Iya. Bar Asmarandana, Kuwi gambuh. gambuh kuwi tegese Masa pernikahan utawa kecocokan rasa. oh iya. Ya sing bengi iki ditindakke dening Mas Pradata Aldi Santoso SM, putrane Pak Yanto Nugroho SH, dalah Ibu Puji Hastuti SH. Iya. Ingkang jawab kelawan panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH, putri Bapak Marimin, dalah Ibu Suyati. Oh iya, matur nuwun. Wah, nderek mangayu bagyon, Nduk. Ya. Awake aku tak ngaturke matur nuwun ngersane Pak Yanto, ya ngaturke kula nuwun senajan to randhat. Nderek mangayu bagya ya Mak. Iya, awit sampun kaleksanan dhawuhaken Kang putra kekalih. Ndedonga sakpungkuripun pun dhawuhaken tresna ingkang gathuk kanthi mawaddah tuwin warohmahipun Gusti. Kula ndedonga dhateng ngersaning Gusti kulawarga panjenenganipun Mas Pradata dan Mbak Ririn Istiqomah dadosa kulawarga ingkang sakinah. Amin. Dadi dongane wong ndongake wong palakrama ngono kuwi ya Mak. Iya. Dadi dongane iki nek sing trep yo, nek sing paham basa mesti yo mengiyakan. Ya. Dongane iki ora kok semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah kuwi ora, tapi dongane dengan mawaddah dan warahmah sing diparingke dititipke ngersane Gusti. Ya. Dadi yo keluarga ingkang sakinah. Sakinah kuwi rak tegese Kebahagiaan. oh iya. Matur nuwun. Dadi iki acarane download mantu. Oh iya. Download mantu. Download ki basa Inggris. Ya. Basa Inggris nek diartekke ngunduh. Oh iya. Ngunduh mantu. Download mantu. Oh iya. Sarta ndedonga sakpungkure iki Ya. panjenengane Mas Pradata Aldi Santoso SM dalah panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH ingkang sampun kemarin nindakaken dawuh palakrama kula suwunaken kersane Gusti enggalo pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma sak temah saged nggendhong putra piyapun Pak Yanto saged momong wayah. Amin. Wah jan dongane ngono ya Mak. Iya. Ya. Matur sembah nuwun. Gandeng ana bintang tamu ya. Diagem. Iya, diagem suarane dikon supaya menunjukkan kapinterane lho. Iya. Iki bintang tamune iki luwih kondange luwih dhisik tinimbang dapurmu. Oh iya. Kula ngati-ati le omongan karo beliaune. Sapa to Mak? Penjerane Mbak Lintang Kairo, daleme sekolah Latan Jawi Wetan kono. Oh iya. Tekan kene. Heeh, mambengi wis anu kok nginfo aku tindak mriki Mas. Nah, kula ngopi teng ngarep hotel apa ngono. Batinku asik ning aduh aku ya ngono. Iya. Lah ngopo kok waduh? Ora wurung kok aku sing kon bayari dadi. Waduh ki bukan karena ada apa-apa ora.
Iya. Diaturi jumeneng. Ya, seperti apa, Mak? Perahu layar diwalik. Pelok. Oh iya. Perahu layar. Ya, monggo Mbak Lintang tanpa ngira-ngira semakurmaten katuran jumeneng sumangga. Ngapunten ya Mbak, diprank karo ndara-ndara wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulina diprank kan. Berarti wis kulina Tapi kecelek. luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Iya. Dalang. Wah, Terima Ansor kasih. Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Alhamdulillah. Senes Astor Laras. Ansor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ora. Ilate meluntir. Oknum wiyaga sing muni ngono ya Mbak. Oknum. Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh, nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Dayusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to Mbak? Alhamdulillah, salaman dulu tadi belum saling. Nggih, matur nuwun. Kaya jeng ngeprank wae, Mas. Ayo. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras Mbak. Alhamdulillah. Sehat to nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Niko terakhir ketemu di Neng Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Ah, Muga-muga iya. banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh gitu Dibilang nggih. tamu, ngono. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya Mas. Kagem Nggih. Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Ndelik Mbak. Oh. Nek nyah keten iki wayahe golek leng panjenengane.
bapak kula iki. Datang mereka nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Bapak ning kono. Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto. Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun nggih saya nggih Bapak Ibu. Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak. Nggih. Bapak Yanto. Monggo. Maksudnya nek panjenengan kestu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Lah, mengaten menika lho Mekaten Bapak lho, Yanto, Pak. monggo Nggih. kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya sapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane, Iya, putrane Putrane, Pak. yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih, tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyayi putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Ah, Monggo Mbak. apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Rerin. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah akeh banget kok ya wis. Ah gitu. Sedaya mulo saktasana tak kelampe ketemu kudu ngedang. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake Bapak pepeling Pepele. sak bawane. Kalian Bapak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pon pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan ngesir to, Bu? Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali lemah lembut tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh, Mas. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Gek nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam. Dibawani. Dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki. Ki Anom. Ki Haji Anom Ki Surata. Haji Anom almarhum. Surata. Nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam. Ngajen. Jam terbang ki ora iso ngapusi kaya ngono. Iya. Lak bareng to kalih jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih, nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan nang kamar mandi tak tutke tak terke. Aku yo mergane ana perlu arep nang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Heeh. Ing limopan niki
jenengan nembe pisanan kepanggih kalih sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke Mang nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh Mas. Seger-seger, cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto jane. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Rukun Islam pun niku nano nino sahadate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang ketelu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji mangkongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil, oh ganti baju. Nggih, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh nggih, siap. Nah, kan dika badhe dawa ngono Pak. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, ta. Ibu badhe joget Ibu. Mau nyanyi berdua Ibu. Apa kamu adik sini joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini. Monggo Mas. Ayo ojo malu-malu. Ditemenin bapak juga nggak apa-apa. Ditemenin nggak apa-apa. Ayo joget nggak apa-apa. Dielengke wis wanjine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina
Oh, joget Bapak. Mboten napa-napa nggih. Monggo, Pak. Oh, nanti ya habis ini ya. Oke. Wes janjine tansah dielingke. Wes janjine padha ninggake. Adan wis tumandang wayahe sembayang. Netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jaga ing agama. Lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Salat saya ketinggalake tindak mungkar. Prayogan nitipan salat sunai. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sadelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Alhamdulillah. Nah, ini duonya Bapak Lurah dan Bapak Yanto. Gimana Bapak? Niki miknya. Panjenengan ngedikan. Sampun cek sudah on. Nah. Pripun Bapak Lurah? Bapak Lurah dulu. Kalih panjenengan nggih, Pak. Niku ibunya yang nyuruh berdiri. Monggo jumeneng Bapak. Bapak berdua mboten napa-napa. Monggo kajenge sah lan marem sedaya, Pak. Nah, nggih, monggo Bapak Lurah sekalian Monggo, mboten Pak Lurah. napa-napa. Kali Ibu nggih mboten napa-napa, sedaya mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Yang penting kompak, Bapak. Napa? Bojo kula pon mulih. Lah kalih sinten? Kalih Ibu Tuti. Nggih, monggo Ibu Tuti. Dalam napa harus dijemput sama Bapak Yanto biar romantis. Napa, Mbak? Harus napa, Mbak? Dijemput. Dipethuk mrika ngoten ta? Nggih, monggo Bapak Yanto radi mriki kalian Bapak Lurah. Monggo. Nggih. Pon badhe ngersakaken menapa? Tembang-tembang napa badhe request apa mau bernyanyi? Bernyanyi sendiri? Bapak Lurah ingkang menyanyi. Panjenengan nggih. nenggani berarti nggih. Nonton mawon, lha kok penak men. Lah Nggih. panjenengane wis nanggap, wis Lah, nggih. ngetokke ragat. Lah Lah nggih. dinikmati dipersani. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Yanto. Iya. Yang mana? Nggih. Mas Vino. Oh yang itu. Lah tadi saya aja nggak mau Pak. Lu harus mau. Lagunya apa? Dumes. Apa Mbak? Maunya Dumes. Oh. Lah urung-urung kok wis dumes nih. Lagi galau ya? Enggak. Oh ya. Bapak Lurah dulu mboten napa-napa. Monggo, Habis Pak. ini kita nyanyi-nyanyi bareng. Nggih. Nggih. Monggo. Disukani. Oh cekelan ya Allah Pak. Nah pripun ten jenengan nih? Lho, sing Harusnya pripun cowok sing yang peka loh Pak. Kok kula sing mboten peka tiba. Ya, Nah dinyalakan dulu. Nah, Sampun. nggih. Cek. Cek. Ampun. Lah biasanya kalau ditimbali ya Mbak. Dalam? Ditimbali kok dadi kula mboten ngacung niki Oh wau. nggih mboten Nggih. napa-napa Nggih. Pak. Kula tak Mas Dalang, Dalem kula niku penggemar panjenengan. matur sembah. Amargi saben badhe tilem Nggih. mesti kula setel YouTube panjenengan. Wah, matur Ki sembah. bocah cilik kok pinter elok-elok ki anak-anakane sapa? Kula ngaten-ngaten mangken.
kok iso men basa Jawa ya urut runtut kaya ngono iki lho. Lah nggih. Padahal kula niku guru basa Jawa kalah karo dalange Masda iki lho. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Terus belajar kula. nanggap Nggih, malih nggih. berarti nggih Pak nggih. Kula tak bawa. Monggo. Nah, gentos Pak Lurah ingkang nimbali. Benjang kula badhe nyalon melih Masda. Wah, Nah, semangat. lah niku yang ditunggu Pak Lurah. Mengke jenengan Wah, luar dongake sak biasa, terima kanca. kasih. Insyaallah kula manggung melih insyaallah gampang. Amin, amin. Ya Allah. Amin. Kula nggih to, Pak. Nggih. Kula niki ta bawa swara dandang kula sida asih ya Mas ya. Oh, nggih. Nggih. Pelok nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Wah, jan piyai budaya. Nang guru basa Jawa kok no. Lah nggih. Monggo, Pak. Hadap kamera Bapak. Sik kadang ditinting sik Mas. Sing seru Mas, nganggo tabuh saron men seru. Pami. Nanonino. Sampun nggih. Nggih. Pamintaku. Tepuk tangan buat Bapak Lurah. Nimasito asih. Cengkoke kalah aku Mas Yusuf. Aku yo kok mboten dados dalang mawon Pak jenengane. Dhisik wayang kula dol Mas. Wah. Dadi ra sida dadi dalang. Cilaka angger Lah didol. nggih. Lah nggih. Ngerti ya dadi dalang Mas Yusuf tak tutuke dadi dalang pilih dadi guru kula niku dadine. Bar dadi guru dadi lurah dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah ngoten. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine bijine pinten Masda? 200 Pak. 200 cocok. Susuk 5.000. Ora sah susuk, Mbak. Nyoh. Oh. Ya Allah matur sembah nuwun nggih Bapak niki. Lah Masda ngendikane 200 ya pas 200 rasa susuk. Terima kasih Pak Lurah. Lah kok omong aku nemai. Sing donga Mas Yusuf sing entuk aku. Ora apa-apa. Mumpung bojoku ra eneng, nek bojoku ra eneng aku ra wani iki. Oh, ngoten. Oh, lah niki Ampun dibecane ngano nggih garwane Pak Lurah nggih. niki di streaming lho, Pak. Lah, Napa iki? pripun Pak niku kamerane pinten 10 punjul niku. Datan kinggang sarambot Ibu Romlah. lamun adoh caketing ati cedak oke itu Dik. Oh nggih. Nggih, ajeng dipek mantu, Mbak, turene karo Pak Lurah. Sayangnya anakku wis mentas kabeh, Mas. Nah, Damel meleh, Pak. Yoso meleh. Ya ponakku juga, Mbak. pundi Ponakku juga. pundi. Ha iki ponakanku iki. Oh niku. Ah, iki. Asik. Itu putrane Mas Vino. anakku, adikku sing ragil. Kelas berapa Mas Vino? Kuliah. Iya. Oh, udah kuliah. Nggih. Iya. Yen cedak tansah mulat sida Asik. asih tuhu pindo mimi hamintuna ayo bareng nimas netepi wajib
Sito asih Saderengipun ditukne lagu Sido Asih nggih, Mbak. Nggih. Kula tak meling kalih warga kula. Nggih, monggo monggo. Bapak Ibu warga Madegondo sedayanipun, kula meling nggih karana menika sampun ungsum ketiga, musim ketiga. Kula suwun panjenengan ngatos-atos masalah bakar membakar. Buang rokok ampun sembarangan, aja ngobong sampah sak-sake, amargi ndak dadi kebakaran. Dinten iki wau Kecamatan Weru Tawangsari wonten kebakaran, malah kadokan nggih kebakaran. Pramila kula nyuwun kawigatosan panjenengan ampun ngatos buang puntung rokok sak-sake. Sing ngati-ati. Menika ingkang kula perlu aturaken panjenengan, monggo Mbak pun ajengaken langgam Sido Asih. Badhe duet, Bapak? Mboten mawon. Mboten. Kula tak menikmati swanten panjenengan kemawon. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Nggih, sami-sami. Sampun. Niki wau panjenengan sosialisasi damkar napa pripun? Nggih, Mas. Nggih ta. Kula wau pikantuk napa niku nggih, nggih. Nggih. Sawilan saking Pak Camat ken ngendika ngaten. Oh, dapat informasi nggih Pak nggih. Dari pusat. Ya. Terima kasih Mas Da. Matur sembah Monggo nuwun. pun ajengaken atur nuwun. Donga pangestu kula suwun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Jan merinding suarane Pak Lurah. Apik tenan Mbak swanten. Sae, Mas. Piyai budaya dasare guru basa Jawa dadi tata basane kuwi wah luar Seni biasa. banget nggih. Ya. Alhamdulillah. Kuwi yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jaba jero. Nggih, langsung langgawipun nggih Mas. Iya, mangga. Aku kang setya satuhung kuwi tepi nganti saiki Pripun Bapak Yanto? Oh, badhe teng wingking. Mugi Yanto berkahing widi andika mong tansah nglimbat banyu
Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mas. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kalau ngene lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki sing iki, Mbak. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing Ya pinggir. yo sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lagi dalang iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang motor. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajon kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan ki? Nggih, monggo Mbak mic-nya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang suarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Memang andrenya hake barang lan kentrongka tipe ngasuling sikra kandangane Sugeng dalu Mbak Niken Sugeng Mbak dalu. Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki rak ya berasa tua to. Lah ngopo? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3 Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Ah, Lah yo kek dimang kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho. siapa? Ngadeg ta? Ora mirip to. Napa nggih to? Kok mbok didelok lho. Ket mau wis gila-gilo, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Siatek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Bas, sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae. Omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan Tapi dhewe sauri dalane dhewe. ya ngomong dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi Nggih, dhewe. nggih. Dalang Berarti kan ora dalange- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ora. Lho berarti padha karo ngano tuan rumahe lho jenengan Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Lho, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni, ditanggap, diuripi. Bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Oh. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang iki. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki adus terus. Ya. Wonten dawuh. Ada salam anu Mbak dari Pak Mustar, Pak Dene, Dik Teo Gunung Kidul Oh mriko. nggih. Ndedonga kagem Mas Yusuf sak rombongan dalam Mbak Lintang pinaringan lancar agaripun ngayahi kewajiban. Onci Amin. matur sembah nuwun. Nyuwun lagu muga nyawiji ing nyekar panjenengan Mbak Lintang Kairo. Menika nobar wonten ing angkringan Kang Mus Pleret Bantul. Lagu muga nyawiji ki sing kepiye Mbak Lintang? Sing biasane ditabuh sebelah niku lho. Ditabuh sebelah Sing kepiye? sing teng YouTube nika lho, Pak. Sing kepiye? Tabuh Sing sebelah. sing Kae selawatan to kata. lah niku. Sing nika. Nggih. Nek iso dipinangkani ya diaturke, wondene ora iso ya ora apa-apa wong iki gur layang tok ora Oh nyampe. nggih, monggo sak monggo nyemanggaaken. Ora wajib diaturke berarti. Penting salamu wis tak aturke. Niku lagunya Ayah Mas Dalang. Lagune sinten? Ayah, lagunya sendiri saya. Wong nggih. Nggih. Niku garapan gamelan apa keyboard, Mbak? Biasanya nggih gamelan, biasanya dua-duanya bisa. Oh, iya. Nggih, tapi ngersakaken mawon nyemanggaaken. Do urung kecekel notasine. Ngapunten Mas Mustar, Mas Penggaris. Gandeng Apa garis lo? Mustar. Oh, Mistar to. Oh.
Lah ya aku mau ngomong Mister. Mustar. Salah sing bener Lho, Mister. wong edan Di left, ngeyel di lho left, biasane. di left, di left, di left. Dilap yo. Oke. Diaturke napa, Mbak? Diganti Lintune nggih. muga nyawiji. Ya. Nggih, napa? Denok? Napa langgam? Anu, Napa manut Mas Dalang? nek ngene iki sing halus-halus sik wae, Mbak, ora apa-apa. Anjir, monggo. Napa wonten permintaan? Kan mau sing halus-halus wis. Ya. Ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nggih. Nembang Mbak, apa Mbak? Alusan Mas niki. Heh? Alusan. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong, saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak Joy mbok dilap ki lho, ndlewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampange gali ning takut istri. Wah, jan wis. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone iki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tese usum kalah kalih kanca? Wah, lah saya medeni. Nggih, manut napa Mbak Dek Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah. Nggih. Diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan. Heeh. Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Ya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak. Dadi ati digarap Gunung Kidulan. Kendangane cara CSGK. Terus dilebokke Jaipongan Sundra dening panjenengan Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo. Lintang Kairo kuwi. Pripun, Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok brek kae. Kok dipadakne mbok brek ki piye to? Bagus semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya, Mbak ya. Trio lho, saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak?
17 tahun. Kayak pitu siji kae. Mbahmu. Masa Masa pitu siji. Kayak le meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwo. Dadi awet enom kae. Ya, kuyang ki ben awet nom ki senengane mangan dalang. Nah. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik enom ngono Loh, ki. hati-hati ya Mas ya. Lah aku seneng tok pangan. Ah. Loh, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tua kan nek wong tua kan nek ngelondi ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina. Rina wanita Dangdut, dangdut. Ya, Maca lendruk. ansar laras. Yen nenge. Iya. Suarane apik tenan. Sapa, Mak? Mbak Lintang kuwi lho. Pilih kasih to Mas jenengan. Masalahnya aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek kayak gitu dadi. Kayak suarane iki sok atos kae lho Mbak Le aku ora seneng. Lah, lha ora ya apik nek atos. Njat apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijol duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Nak yo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Lah ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu, kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kuwi. Ah ya. Telaske. Rina wengi, Mak. Rina wengi
kalih Mbak Galih. Iya. Mirip lho Mbak, sumpah miripnya. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas. Gagal yo ada. Nggih. Ya wis aja. Kegagalan pertama jangan sampai terulang lagi. Nah. Belajar dari yang lebih tua. Heeh. Sinten? Oh niku nggih galih. Sing demung ki galih, sing iki ya galih iki. Galih. Ning iki anake wis loro. No. Cah cilik ngene anake wis loro. Nah ya Pokoknya kula trauma kali sing galih-galih. Oh. Mojo kepiye. Heeh, Mbak Lintang. Pripun Mas Dalang? Jenengan ki sok rencana arep kuliah napa mboten? Insya Allah Alhamdulillah. kuliah. Mesti kan lulusmu kan tahun ngarep to, Mbak? Iya. Aku daftar kuliah ki ya tahun ngarep. Oh barengan nih berarti nggih. Iya, bareng. Jenengan tahun 2000 berapa kelahirannya? 2007. Oh 7. Beda Beda satu abad. 1 tahun. 1 tahun. 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. Lah jenengan 2000 pira? 9. Wah, lah Iya. bocil. Wah. Ji, 2009. pripun Ibu? Request apa Ibu? Ibu cantik. Apa lagunya? Oh, Mas Vino, Koko Vino ya. Mas. Soalnya kayak Cina. Apa lagunya Ibu? Sini dulu Mas Vino, boleh ke sini? Napa, Mas, Iya ke lagune? sini nggak apa-apa. Mau nembang apa? Nggih, Indonesia kesini Raya. sini. Iya. Monggo Mas Vino. Ya, nggak apa-apa ke sini. Lagunya apa Mas Vino?